lupa subscribe guys. Hidupku pilu kaya gunung lawu. Kapan manis kaya gunung wilis. Sudah lama gaul masih jomblo. Beh kurang apa ya? Aku bingung karo cah wedok saiki. Apa gara-gara dompetku garing? Loh, kayak cah gaul kok dhewean ning tengah sawah. Surup-surup arep maghrib kok. Duh, arah kiri engko. Gawat-gawat. Wih, iki nyapa? Aku minder, Mak. Delok wong wedok ning kutho sini. Maksudnya apa iki? Kok enek apa-apane ngono, Mak? Iki ngawur, Mak. Iki surup-surup lho iki. Di arep maghrib enek apa? Iki masalah donya. Jodoh, pati lan rezeki kuwi urusan akhirat, Mak. Sing tenang, awakmu sing sabar ya toh. Jika cinta dinilai dengan uang, pasti ku beli, tapi jangan harap aku punya hati. Uang memang perlu, Mas, namun cintalah yang kita butuhin agar ketika kita punya uang nanti kita tidak kehilangan hati, Mas. Ketika kita punya uang nanti kita tidak kehilangan sayang, Mas. Awakmu sing sabar. Itu mesti enak, Mas. Tenang ya, aku dewi iki yo mikir, Mas, karena kondisinya dewi kan gitu karo kelas-kelas yang lain. Tenang no hatimu, Mas. Contohlah jolopet ya, ngajar tukang ngarit siap rapi loh, Mas. Ayo bangkit nih, Mas. Besok oke hiburan aja galau. Apa meneh iki sasi sungo. Ini iki awakmu kudu prihatin, oke tirakat, Mas. Baleni yo, jodoh patilan rezeki. Wis urusan Gusti Allah iki karek nglakoni. Kudu nang awakmu. Ayo. Wis bangkit nah ya. Semangat. Ya wis nek ngono ayo mulih ke bodho munggah. Mumpung iki sar maghrib. Nah, ngono madhong. Iki tak kira nek opo yo wis ayo. Terima kasih ya. Jangan lupa di subscribe biar bisa terus berkarya.